Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun ngadepi maneka warni kawontenaning gesang sing boten tansah kepenak. Kadangkala nglampahi gesang ing alam donya menika kathah banget tantangane lan ancamane. Langkung-langkung rikala kula panjenengan bangun gesang sesarengan. Wonten ing gesang pasrawungan kula panjenengan kadangkala saling surup, kadangkala ya relasine kurang apik karo tangga utawi kalih tiang-tiang tertentu. Lan yen kula panjenengan kadosan utawi dawah ing dosa utawi dadi wong sing salah, kadangkala terus dirasani lan ling ngrasani sok-sok ya sak momoe, sak penake. Yen sampun mekaten kadangkala awake dhewe ya ora gampang ngadepi urip sing mekaten. Jenenge diuneni wong, dirasani wong menika ya ora kepenak. Menapa malih nek wis dirasani sadar menapa mboten ya terus disingkirake. Lembangun relasi ya mung lelamisan ning ngarepe awake dhewe katon apik ning nang burine ngrasani. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan saged nglimbang-limbang kados pundi Ibu Maria ngadepi kawontenan ingkang boten kanyono-nyono wonten ing gesangipun. Allah ngersakake piyambake dados ibuning Allah, ibu dalem Sang Kristus kanthi cara sing sacara logika, sacara kamanungsan menika boten gampil ditampi. Garbini saka Yang Roh Suci. Menika lak boten lumrah, menika lak boten umum. Yen garbini hamil menika jejering suami istri lumrah. Ning Ibu Maria dereng kagungan garwa, dereng tunggal sedalem. Ewadene sampun pepacangan kalian Yusuf. Lan temtu kawontenan menika dadi rerasanan tangga teparo sakiwa tengene. Injil pancen boten nyariosaken. Ananging kula panjenengan saged nggambaraken jenenge tiyang sing garbini dereng omah-omah mesti ya dadi rerasanan. Lan kula piyambak yakin Ibu Maria dadi rerasanan tangga teparo sakiwa tengen griyanipun. Jejering kenya sing wonge ya apik, aktif dadi warganing agami Yahudi ya taat, ning kok jebulane garbini sadurunge tunggal saomah. Menika dadi perkawis sing gampil banget sumebar. Mila Ibu Maria ngadepi samukawis menika kanthi tatak, kanthi penuh keyakinan bilih Allah sing ngersakake, Allah ya sing bakal belani, Allah sing bakal jangkepi samubarang sing diperlokake dening Ibu Maria. Lan ingkang elok rikala Ibu Maria pinanggih kalian Santa Elizabeth, jejering wanita kalih sing kirang langkung ngadepi perkara sing padha, Ibu Maria ngraos bungah. Dukungan setunggal tiyang sing kersa nampi kawontenanipun Ibu Maria menika ndayani Ibu Maria ngraosaken kabungahan. Mila wonten sing jenenge Kidung Maria utawi Magnificat. Pramila monggo kita wirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.
Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 1 ayat 56 ngantos dumugi 56. Nalika samono Ibu Maria ngandika, "Sukmaku ngluhurake Pangeran, lan rohku bungah krana Allah karahayunku. Jerwus karsa mriksani asoring abdi. Jalaran wiwit samengko saking bangsa bakal nyebut aku rahayu, awit agung pakaryane Sang Maha Kuwasa tumraping aku, lan suci asma dalem. Lan sih kawelasan dalem turun tumurun ngluberi kang padha wedi asih ing Gusti. Kuasane ngasta dalem wis katon, gawe bingung kang atine kumlungkung, kang kuwasa kalorot saka kalungguhane para asor papa padha jinunjung, kang kekurangan keroban bondo, kang sugih katundung kelentung. Gusti ngukup Israel abdi dalem, awit ngengeti palimirma dalem miturut pangandika dalem marang para leluhur Bapa Abraham sak turune ing sak lawas-lawase. Nganti 3 sasi Ibu Maria ana ing daleme Ibu Elisabet banjur kondur. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, saking Kidung Maria utawi Kidung Magnificat ingkang dipun aturaken Ibu Maria ing ngarsaning Allah rikala pinanggih kalian Ibu Elisabet, dayani Ibu Maria ngadepi sesangganing gesang sing awrat. Ibu Maria estu ngraosaken jejering abdi sing asor ning malah digatosaken dening Allah. Jejering abdi sing miskin sing asor popo Allah ngluberaken sih palimirma lan welas asih. Menika temtu saged dados kaca benggala lan pitedah tumraping kula panjenengan sami kados pundi ngraos tetep begja ngleksanani kersaning Allah kanthi penuh kasetyan. Pancen tantangan ing sakiwa tengen kula panjenengan menika kathah. Rerasananing tiyang menika sok-sok adamel mentale awake dhewe ya rontok. Ning yen kula panjenengan tetep gumantung sumendhe ing Allah kados Ibu Maria, Allah penuh ing sih palimirma. Mbok awake dhewe kuwi abdi sing asor, tumraping donya mbok menawa ya didak-idak diasor-asorake, ning Allah penuh sih palimirma. Allah ngluberake sih kawelasan dalem. Ibu Maria kanthi cetha ngendikake, kuasaning asta dalem wis katon gawe bingung kang atine kumlungkung, kang kuwasa kalorot saka kalungguhane para asor papa padha jinunjung, kang kekurangan keroban bondo, kang sugih katundung kelentung. Menika wolak-wali ing swasana lan kawontenan. Mila yen kula panjenengan tansah sumendhe kados Ibu Maria, temtu kula panjenengan nggih saged nampi Allah ingkang nyantosake gesang kula panjenengan. Mirungganipun rikala kula panjenengan ngadepi karibetaning gesang sing awrat. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.
Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.